donya ki ya saka Grobogan karo Karanganyar mulo ya apike yen hari jadi ngene iki ya yen sing nanggap Yai Grobogan dalange ya kudu kok Karanganyar kono. Oh iya ngono kuwi. Ngono lek percaya, ora percaya ya wis. Iya. Ha iya. Omongane wong golek dhuwit ngono kuwi. Aja percaya pokoke. Iya nggih. Monggo Bu Kesi diaturake langkung rumiyin ya kuwi Asmarandana Semarangan. Ya sing klasik dhisik saurunge ngaturi ya kuwi Mas Gareng Jajak. Pelawake Mas Jajak. Loh kuwi mahasiswaku mbiyen ki? Iya. Biyen mahasiswa. Saiki wis viral kaya ngene wis larise ora umum. Syukur tak delok ning YouTube ya wis wah darder. Mongko mbiyen iki pisanan dagel mbok ngakoni apa ora? Melu aku kok, Nduk. Ha iya, Der yo an. Sek mbiyen kuwi. Lah kita kono wong ya enek sewengi wis jan anyep kae. Ha iya, ngene. Jane yo apa laire ada-ada kae Jumangkah Anggor Rindu Getar Bumi. Kae asine jaman melo aku mbiyen misan. Ning urung viral kaya saiki. Ha iya sing ngajari kuwi ya aku mbiyen asline kuwi. Lah kuwi wong enek lho, peh nyapa lho ayo. Muridku kuwi ayo. Kok angger cah apik muridku kuwi. Enek bocah ayu anakku. Iya. Mangga. Heeh. Bu Kesi aja turu sore kaki Bu Kesi. Ya, nggih salam hormat kagem para sesepuh riyin. Aja turu sore kaki jagat nyangking bokor kancanane isine tungata tulah sandang kelawan pangan yaiku bagian nipun wong malek sabarna rima Para lenggah nyuwun tepuk tangan kagem Bu Sukesi Rahayu. Sarjana seni magister seni dosen pedalangan isi Surakarta. Ya dosene Mas Jajak mbiyen. Ayo, ora ngira mbiyen angger pembawaan pengin lakone Gareng Ratu.